Ayo Mas Yun. Pak Bos. Aku jane arep ngono piye iso. Cuma kan aku ya coba ayo. Menghargai aku selebih nom, tak kemarin ke sepuh. Ndak trunyuk. Ndak sopan gitu. Pak Wandi ngapunten. Ngono ya to. Mas Wandi ngapunten nggih. Nggih, Pak Wandi. Lanjut ke Kakang. Sun takon onira janji ku eling Mbah Kom, ngapunten Mbah Kom nggih. Sumacan sing yas Ayo percaya mau pakai daharane ya ingkung terus kok ya rada bening. Nah kaya ini kan sambel korek ya maklum to ya Mas ya. Mangan sambel korek kono kan dalang terus ya ingkung. Ingkung Enak di sini. iki engko sing ngatur kelanggame Bu Bos. Wah siap juragane soto kuali iki wis the best. Ya lanjut. Ya. Ya Mas Yun dalem aja terus nang. Nimas ingsun Nimas ingsun seperti apa? ora sapa Mulai tambah gledeh. Subur. Cocok susune. Ki direkam lah Mas. Bumi Iya, celuk bakam. tangis ing tias ora tangis ing. Ora tangis sing. Celuk menyanyi. Tangis. Kenapa nyanyi celuk menyanyi? Nyanyi. Cepet. Cepet. Nganteni padang rem bolan. Monggo Bu Bos. Bu mawon. Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekanmu marang nego ning antoso sun takoke pawartananmu
bayane ingkung suwipe. Wis suarane los. Los kene cah iki engko suwe-suwe iki bobos dandani gelungan udah budget penyanyi sitok. Wis penyanyi hati-hati. Dandani gelungan. Wis pesen jare karo Takon dasteran ae kok piye. Monggo ndake. Yen ing tawang Yen ing tawang ono suasana siang-siang ini mungkin agak sadu ya, nanti digarap suasana dangdut atau talingan ya, biar tambah semangat ya buat ibu-ibunya. Masa dalam soal cek sound yang mau nyumbangkan suara masnya atau mau request lagu, monggo ditunggu tentunya di redaksi kami Nyupuri Budaya. Yen ing tawang ana sing ati pindah rasa Merah-merah mau konser. kita kan jodoh. Oh, mau konser ya?
Rono. Mah